Ketemu maneh ing wektu iki aku bakal ngedumke carane ngapalke aksara Jawa nglegena kang jumlahe kabeh ana 20. Hana Caraka Data Sawala Pada Jayanya Maga Bathanga. Nanging ing wektu iki mung bakal tak dumke carane ngapalke aksara Jawa nglegena kang jumlahe 10 nggunakake media tangan kiwa. Ya kuwi kanthi tangan kang bentuke ngene iki. Wis ana gambar tangan kaya ngene iki. Ing sisih ngarep ana jenthik, ana driji manis lan ana driji tengah. Iki diwenehi simbol NM. Banjur ing driji manis simbole NN. Banjur ing driji tengah NN cucuk. Yen diwalik